remaja HP sok alek lalen. Spesial buat yang punya duduk mantune, Aksum Thomas, Mas Erlai durung ana gerakane Mas Erlai. Thomas, dilawani Mas Depri nyekel HP. Apa yang orang joget awas gini gini. Buat apa? Spesial kanggo ibu-ibu. Duduk kakang orang terima ning ucapan wong tua, tapi kakang ngirup masa wong bliduwe harapan. Apa arep disandangi apa? Apa sira orang maca mawi anak kita iku ucape wong tua. Ayo Thomas, orang gawa HP gini gini. Ayo Thomas, Alpit, kanggo mame Alpit, kanggo bapak Hendri supir sapo Arab Saudi. Bye tampo. Aha. Wo, batur e wong kates. Batur e wong kates. Spesial buat masyarakat dinamik. Asal British. Manti suarane erak ora sawer-sawer Thomas. Waina, Bapak Ibu Pi, Minangka dinamik tua, ayo. Nok Rina, Nok Kiki, Nok Emma. Duduk kakak orang
Harbi duduk kakang ora saya tapi kakang di rumah saya wong duwe harta ada di empan apa ada di sandang apa oh kelalen sahabat kelalen eman-eman streaming maaf Angpunuk Wijaya lagu rada-rada kelalen gara-gara Papai Thomas nyaluk lagu kuen sampai ken maca buku ora anjok-anjok.